sami kula jenengan sing gawe Gusti Allah di pasarno nenggone donya. Cara tenggene donya kula jenengan iki dan jenengan iki mboten ditekakno Gusti Allah. Digawani aturan pake, aturan urip, buku petunjuk. Buku petunjuk napa? Kula jenengan minangka makhluk sing didamel karo Gusti Allah. Yaiku kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an iku aturan pake urip. Carane urip niku piye niku tercantum tenggene Al-Qur'an. Lah Gusti Allah niku Bapak Ibu mboten tega. Di samping digawani petunjuk aturan urip, digawani sing tukang dandan urip. Cara bengkel ngono teknisine sing tukang dandan. Sinten teknisine? Yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing menerjemahkan sing marai carane mengamalkan Al-Qur'an urip sing bener iku piye? Iku dipraktekno karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing kongkon Gusti Allah sambyak sak solahe Kanjeng Nabi niku mboten karepe dhewe tapi kabeh kongkonan saka Allah. Jadi anggere anut ngoten mawon beres. Lah supaya ngerti kula jenengan anut dikongkon ngaji. Ya dadi kula jenengan iki termasuk diantarane anggere anut karo aturane Kanjeng Nabi niku insyaallah dados tiyang ingkang beres, tiyang ingkang awet, tiyang ingkang sukses, ya sukses nang dunyane, ya sukses nang gone akhirate. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala niyatis sholihah wa ala manawabihi salafunas sholihun ajarakumullah wa lihusuli maqasidina biidznillah wa biridallah wa bisyafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, wonten ngarsanipun para sepuh, para bini sepuh, para mbah yai, para bapak lan ibu sedaya sedayanipun kemawon ingkang kula hormati. Boten kesupen dumateng sedaya para bapak, para ibu, sedulur-sedulur, anggota jamaah majelis taklim sedayanipun kemawon ingkang sami hadir rawuh wonten ing dalu menika ingkang kula hormati. Sepindah saderengipun kita ngaos langkung rumiyin sesarengan kita ngetingalake anggen kita matur nuwun kalian Allah. Dene punapa kula saha panjenengan dalu menika taksih pinaringan kathah kenikmatan lan rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Arupi kula jenengan taksih dipun paringi seger kewarasan niki nggih rezeki. Kula jenengan diparingi saged gadhahi sandang pangan niku nggih rezeki. Terutama rezeki sing paling penting niku rezeki arupi pituduh lan pitulung saking Allah. Pituduh nek cara agama Islam disebut kalian hidayah.
Terus ati tiyang niku wonten sing diparingi hidayah, diparingi pituduh inggih menika percaya marang sedaya ajaran-ajaranipun Allah. Diparingi pituduh tok mboten cekap, kudu dipun paringi taufik utawa pitulung. Pengertianipun wis percaya piyambakipun akhirnya purun lakoni. Kados dalu menika tiyang niku nggih paham nek kados ngaji ngeten iki sae. Iku do paham sedaya. Ngaji niku ganjarane kathah. Niku pun do ngertos sedaya. Bahkan dipun ngendikaken dening Kanjeng Nabi, man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'malu bihi afdalu kana afdalu min ayyusalliya alfa rakaatin tatawuan. Ngendikane Kanjeng Nabi jare wong ngaji berangkat ngeten iki Bapak Ibu, kula jenengan kumpul teng musala ngeten iki ngaji akhirnya diulang, basa diulang niki jenengan niki mangertos ilmu sing diulang niki terus jenengan lampahi niku ganjarane luwih gede tinimbang salat katahe 1000 rakaat salat sunnah. Terus lagi linggih ngeten iki mawon denger-denger tengah-tengah kalih udat-udut nang ngarepe ya ana es jus. Monggo kalih dikersakake Pak. Kalih santai mawon mboten sate sepaneng meneng mawon mboten karo napa jajan karo udut karo maem jajan niku mboten napa-napa. Niku ganjarane luwih akeh tinimbang salat 1000 rakaat. Tuh bayangno. Lho salat kok 1000 rakaat. Salat raweh niku 23 rakaat wis sampeyan ngongkak dengkek. Sampeyan kudu mulai. Dan niki tengah-tengah ngeten iki jenengan belajar ilmu agama tek dilakoni tek gak dilakoni iku ganjarane luwih utama tinimbang salat sunah 1000 rakaat. Lah ngeten iki mboten saben tiyang walaupun ngerti nek ngaji niku sae mboten saben tiyang kuat jangkana sikile tenggene musala ngeten iki. Lah tiyang ingkang kuat jangkana sikile teng musala di samping piyambake diparingi pituduh ugi diwehi pitulung. Ya wis ngerti nek ngaji niku sae, akhirnya purun berangkat niku jenenge diwehi pitulung. Berarti insyaallah kula jenengan iki termasuk tiyang ingkang diwehi ya pituduh, ya pitulung saking Gusti Allah. Lah ngaji ngeten iki lah modal utama kula jenengan benjing nalikane teng akhirat. Kapan-kapan wong urip niku napa to sing dienteni? Sejatine urip niku kan antri kematian. Gentenan silih berganti niku menunggu kematian. Dan mati niki soal jatah, boten soal umur, boten wonten hubungannya kalian kesehatan. Yang bagas waras sehat wal afiat gagah piteksa yo kathah disiarno innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kathah tiyang niki umure enom yo kathah disiarno innalillahi. Yang tua malah awete boten kantenan. Soalnya nek kematian iki soal jatah atau soal pepesen sangka Allah Subhanahu wa taala. Makanya kula jenengan bersyukur dalu menika saged ngaji, sing penting ngajine mangke istiqomah. Ahabbul a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla. Ingkang artosipun amal ingkang paling sae niku ngamal dilakoni kanthi ajeg senadyan mok sithik. Niku sing paling disenengi marang Allah. Tinimbang ngamal beruh tapi boten istiqomah, boten ajeg niku luweh apik kula jenengan ngamali sithik lah tapi dilakoni kanthi ajeg. Contone kados ngaji ngeten iki. Ngaji ngeten iki mangke selapan dina pisan tekadna tenggene atine kula jenengan Bapak Ibu. Wis pokoke ra ketang piye aku ape melu ngaji. Wis sampe repot kaya apa ngene pas dina ngaji selapanan wis pokoke tak lereni. Niku jenenge istiqomah. Lah istiqomah ngoten niku luwih disenengi Allah tinimbang kathah tapi mboten istiqomah. Contoh malih kados ibadah. Ibadah jenengan salat kisane kok mok 5 wektu. Lho 5 wektu tok niku wis tekliku kenceng. Umpama durung kuat nglakoni salat sunnah
Mungkin beng kuat beng iso nglakoni tenan, wis pokoke 5 wektu ku aja sampe utul. Jadi ku istiqomah. Cara sithik tapi berkualitas. Timbang berah tapi nglamah. Nek prinsip kula ngoten, napa-napa niku sithik tapi manggeng, cara kayu cilik lah tapi galeh, tinimbang kayu gede tapi kayu rampung. Iku luwih kuat. Cilik tapi mentes. Niku kita syukur karo Allah. Ingkang nomor kalih sholawat salam kita aturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula jenengan iki didaku benjing teng akhirat minangka dados umate Kanjeng Nabi. Nek ditakoki, kowe umate Kanjeng Nabi? Ngakoni umate Kanjeng Nabi. Lah, pengakuan kula jenengan iki apa mesti besok diakui karo Kanjeng Nabi? Nah, niki sing dadi masalah. Ditakoki kula jenengan iki iya aku umate Kanjeng Nabi. Tapi yang jadi masalah sebenarnya akhirat, lho kowe iku lho bakal diaku apa ora? Nek mengakui iku gampang, nek diakui niku angel. Lah supaya kula jenengan benjing teng akhirat diakui minangka umat Kanjeng Nabi, sembena ora-ora maksud diceluk Kanjeng Nabi, dijak kumpul gabung kalian kelompok Kanjeng Nabi, niku carane mboten wonten sanes nalikane urip nang donya lakoni napa ingkang dados tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carane niku diurip nang donya niki nderek aturane Kanjeng Nabi. Kenging napa to kok kudu anut marang aturane Kanjeng Nabi? Sebab kabeh apa sing diucapno Kanjeng Nabi niku asale saka Gusti Allah. Lah Gusti Allah Bapak Ibu niku produk ingkang memproduksi kula jenengan. Sing gawe kula jenengan menungso sak donya, kewan sak donya, kutu-kutu walang atoga, benda urip benda mati, kabeh niku sing gawe Gusti Allah, produsene Allah. Lah nek sing gawe Gusti Allah Bapak Ibu, mesti sing luwih ngerti tentang kula jenengan niku Allah sing gawe. Contohnya ngeten mawon, jenengan iki tumbas TV saking toko TV. Mangke jenengan nek muleh bar tumbas di beto wangsul, mesti nang jero kerdus niku wonten buku cilik. Buku napa niku? Buku petunjuk aturan nyetel TV. Merek TV jenengan Sharp contone. Engko buku cilik petunjuk aturan pake nggih saka pabrik Sharp. Kon jenengan anut karo aturan buku cilik sing teng jero kerdus niki wau, carane nyetel iku iki volumene, iki sing bagian setrume ora apa iki aturane ditulis kabeh teng mriku. Kok anut? Insyaallah ipine awet. Sami kula jenengan sing gawe Gusti Allah di pasarno nang nggone donya. Colno teng nggone donya kula jenengan iki dan jenengan iki mboten ditegakno Gusti Allah. Digawani aturan pake, aturan urip, buku petunjuk. Buku petunjuk napa? Kula jenengan minangka makhluk sing didamel karo Gusti Allah. Yaiku kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an iku aturan pake urip. Carane urip niku piye? Niku tercantum teng Al-Qur'an. Lah Gusti Allah niku Bapak Ibu mboten tega. Di samping digawani petunjuk aturan urip, digawani sing tukang dandan urip. Cara bengkel ngono teknisine sing tukang dandan. Sinten teknisine? Yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing menerjemahkan, sing marai carane mengamalkan Al-Qur'an urip sing bener iku piye? Iku dipraktekno karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing kongkon Gusti Allah sambyak sak solahe Kanjeng Nabi niku mboten karepe dhewe tapi kabeh kongkonan saka Allah. Dadi anggere anut ngoten mawon beres. Lah supaya ngerti kula jenengan anut dikongkon ngaji. Ya dadi kula jenengan iki termasuk diantarane anggere anut karo aturane Kanjeng Nabi niku insyaallah dados tiyang ingkang beres, tiyang ingkang awet, tiyang ingkang sukses, ya sukses nang dunyane, ya sukses nang gone akhirate. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, minal wajibati al-qalbiyatu
minal wajibati al-qalbiyati al-imanu bi rasulillahi wa bima ja'an rasulillahi wa tasdiqu. Termasuk sing perlu kula jenengan cekeli, kula jenengan minangka wong Islam niki wajib iman, wajib yakin kabeh apa sing digawa dening Kanjeng Nabi Muhammad, sing dikabarno Kanjeng Nabi Muhammad niku mesti bener. Niki iman, Pak. Kabeh sing dingendikano Kanjeng Nabi niku mesti bener, gak ana salah ko siji-siji. Kanjeng Nabi niku nek ngucap, nek ngendika niku mboten dasar pikirane Kanjeng Nabi. Tapi ada dasar wahyu saka Gusti Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Aku nek ngomong ki ora saka pendapatku dhewe. Ora sangka penemuanku dhewe. Aku saben ngomong niki kabeh wahyu sangka Gusti Allah, tak kandhakno karo umatku. Ben umatku nek percaya gelem nglakoni uripe bener. Cara TV anut buku aturan pake, TV-ne awet, TV-ne ora tetap-tetap. Iku makane kula jenengan iki dikongkon iman. Kabeh sing digawa Kanjeng Nabi niku mesti bener. Sebab Kanjeng Nabi niku nggadahi sifat namanya siddiq. Siddiq niku artine mesti bener mboten nate ngapusi. Niku Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan umate kan sering ngapusi, kadang esuk dele sore ya maleh tempe, esuk telo sore maleh ape. Nek kula jenengan, tapi nek Kanjeng Nabi kok sak kecap-kecap mboten wonten ingkang ngapusi. Lah kula jenengan iki wajib iman kabeh sing digendikano karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah termasuk Bapak Ibu ingkang kula hormati, di antara perkawis ingkang wajib kula jenengan imani inggih menika benjang tenggene akhirat niki kabeh menungso niki bakale ngliwati sing jenenge sirat. Sirat niku napa? Dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing surah Maryam ayat 71. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna minkum illa waridhuha kana ala rabbika hatmam maqdiyya. Kabeh menungso iki besok bakal ngliwati jengene neraka. Oh ini kudu percaya wong sing ngabari Al-Qur'an lewat Kanjeng Nabi. Kabeh menungso tek apik tek elek bakale ngliwati jengene neraka. Summa nunajjil ladzina taqau wa nadzaru dzalimina fiha jithiya. Tapi sombe niku ana wong kliwati neraka niku sing dienggo kliwat niku napa? Kenteng sing dipasang nang dhuwure neraka jahanam sing disebut kalian sirat utawa uwat sing ana nang dhuwure neraka jahanam. Nek kula jenengan sering ngarani napa Pak? Siratal mustaqim. Siratal mustaqim kula jenengan sering ngarani. Utawa wat sing ana nang dhuwure neraka jahanam. Iki somben kabeh wong iki ngliwati nang dhuwure neraka jahanam kabeh. Wate wong ahli ibadah tek blas gak tau ibadah. Wate wong iki mang pinter tek bodho kaya apa. Kabeh ora ana sing kliwatan bakal ngliwati jenenge siratal mustaqim kala wau. Lah wong sing ngliwati siratal mustaqim niki mangke wonten nasibe wonten kalih. Setunggal pemanunajil ladzina taqau. Sing nomor siji wonge bejo iso bablas lengwot iki selamat iso tekan gone swarga. Sinten tiyang ingkang selamat inggih menika at-taqau, tiyang ingkang nang dunyane gelem anut, gelem taat, gelem takwa kalian Gusti Allah. Bakal tak selametno ngendikane Gusti Allah. Muga-muga kula jenengan termasuk tiyang ingkang slamet sampeyan nalika ning wot siratal mustaqim. Amin Allahumma
Amin. Lah sing nomor kalih wa nadzaru dzalimina fiha jizya, ana sing bakal diceblokno, dilemparkan ke dasar neraka jahanam. Jadi wong niku nguwat bakal ana sing angger jangkah kepleset, langsung klewang dijegur nonggone neraka jahanam. Fiha jizya, meringkuk, sedih, dia tersiksa, menangis nonggone neraka jahanam. Iku sing nomor kalih. Lah sinten tiyang ingkang boten slamet iki yaiku adzalimina, tiyang ingkang non dunyane boten purun taat kalian aturanipun Kanjeng Nabi Muhammad, aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Muga kula jenengan termasuk golongane tiyang ingkang slamet. Amin Allahumma. Lah sing diarani neraka jahanam neraka jahanam. Sing diarani sirat niku napa? Wa huwa jasrun mansubun ala dzari jahannam. Yaiku kenteng cara gamangi kaya sampiran niki lho Bapak Ibu. Sampiran dibentang teng ndure neraka jahanam. Bentangan sing pertama niku dicentelno teng ngene ora-ora maksar. Bentangan sing paling ujung mriku teng ngene pintu surga. Ngisore neraka jahanam. Perjalanannya pinten tahun? 15.000 tahun. Nguwat iki lho. Iku suwene 15.000 tahun. Zaman bayangno. Nggih, 15.000 tahun. Lah kula jenengan urip nang donya paling banter 70. 80. Wonten mriki ingkang yuswane 80. 90. Mbah nganu Mbah sinten pun pinten Mbah? Nah, sakniki niku wis do ra kuat tuwa, do getas. Cilik-cilik wis do penyakiten. Nek regangan tuwa ya rasa-rasa. Perkara jaman saiki niku makme angger kur, Pak. Pakaian bolo campuran-campuran sing aneh-aneh. Jadi mboten sampai kuat tuwa. Nggih. Niku 15.000 tahun sampean bayangno. Nek jenengan umure sekitar 70 tahun itu berarti pirang persen dibanding karo 15.000 tahun. Makane wong Jawa niku bener. Menehi ucap-ucapan, donya niku kaya dene wong mampir ngombe. Artine banget sediluke nek dibanding teng kene akhirat kala wau. Lah perjalanan niku wau selama 15.000 tahun. Awaluhu fil mauqufi wa akhiruhu ala babil jannah. Sirat utawa siratul mustaqim jenengan kula niki bakal dipen sing pertama cara kaitan sing pertama niku diselen nang gone ora-ora maksar, sing pucuk diselen nang gene pintu surga. Iki kaya nguwat ngoten. Barikari kok lolos ya sampai tekan swarga. Nek gagal langsung dijegur nang gone neraka jahanam. Lah wong niki nyeblok saking sirat Bapak Ibu, saking siratul mustaqim, klewang-klewang tenggene sampai dasare neraka jahanam niku suwene sampai blok nyeblok iku 70 tahun. Bayangno, ibaratnya ngeten jenengan ngantem watu no jurang. Nguncalno watu no jurang. Niku mengisore niku lho nyebloke niki memerlukan waktu. Kari ndelok kedalamane jurang. Nek juru ya suwe, nek kethek ya delok. Lah niki neraka jahanam iku sampai 70 tahun. Lah salajengipun basa jegure mang 70 tahun alaihi yamurru alaihil awwaluna wal akhirun. Kabeh menungso mulai sangka sejak Nabi Adam sampai menungso sing terakhir niki kabeh bakal liwati sing jenenge sirat. Boten wonten sing liwat. Salajengipun wa huwa adakum minasyarati wa haddu minasaifi. Jalanan 15 tahun niku sing kula jenengan nggo nguwat niku luweh landhep tinimbang sangka birang, luweh cilik tinimbang sangka rambut sinigar pitu. Sampeyan bayangno, secara akal kula jenengan ora bakal slamet kan.
luweh lunyu tinimbang watu sing ana lumute. Wis gones cara hukum dipikir akal boten mampu. Nah niki sampean midhangetaken kangge menguatkan iman. Boten dimadhangetaken nggih boten paham nggih, nggih. Luweh landhep tinimbang sangka birang, luweh cilik tinimbang sangka rambut. Wa awwalu man yujawizu alaihi nabiyuna wa ummatuhu. Somben nalikane badhe ngwoteng sirat, wong sing pertama kali sing dipanggil nguwat tenggene Shiratal Mustaqim niku Kanjeng Nabi Muhammad ditututi karo para ummate. Kanjeng Nabi niki mlaku riyin, lihat tenggene sirat langsung tutup wong Kanjeng Nabi. Genten kula jenengan. Saat kula jenengan badhe nguwat Kanjeng Nabi niku nangis Bapak Ibu. Kanjeng Nabi nangise karo ngeten. Salim ummati, salim ummati. Allahumma salim ummati. Kanjeng Nabi ndonga karo Allah, ya Allah tolong selametno umatku, tolong selametno umatku ya Allah. Nggih kula jenengan iki besok sing disakeni karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saged bablas langsung teng swarga niku mboten purun, ngenteni kula jenengan. Ora tega karo kula jenengan, Kanjeng Nabi ngenteni di ujung jembatan Shiratal Mustaqim karo donga Allahumma salim ummati, selametno umatku ya Allah, selametno umatku ya Allah. Karo ngenteni kula jenengan do liwat. Lah basa ngoten salajengipun wa ummatuhu fasalimuna minaz dunubi yamurruna katorfil aini. Ummate Kanjeng Nabi besok dalam meniti jembatan Shiratal Mustaqim niku dibagi dados kalih, wonten tiyang ingkang berhasil lolos, wonten tiyang ingkang ape njangkah langsung kepleset, langsung klewang-klewang non neraka jahanam. Muga-muga selamat wilujeng, muga-muga iso lolos tenggene muat nalikane Shiratal Mustaqim. Wis cilik pote, wis banget lunyune, banget lambene, banget landhepe. Lah ngisor niki diselongot karo geni neraka jahanam. Wis boten saged dibayang nerkasane. Dateng mriku-mriku mangke boten wonten ingkang saged nulungi. Boten wonten sing isa nulungi. Bapake jenengan boten isa nulungi. Putrane jenengan boten iso nulungi. Kemungkinan satu-satunya pertolongan niku syafaate Kanjeng Nabi. Mbah kula jenengan iki kari desa iki termasuk wong sing entuk syafaate Kanjeng Nabi ta mboten. Makane sering kula ndonga, mugi-mugi njenengan akhirat asal syafaatipun Kanjeng Nabi. Kan ngoten kan? Niki termasuk wong sing bejo iku bisa nek entuk syafaate Kanjeng Nabi. Syarat untuk syafaate Kanjeng Nabi niku tiyang ingkang nindakaken tuntunane Kanjeng Nabi. Nek mboten nindakno nggih mboten angsal syafaate. Lah salajeng umat Kanjeng Nabi sing meniti tenggene jembatan sirat kala wau wonten model macem-macem lemlaku. Yamurruna katorfil aini, wonten tiyang ingkang wot niku kaya dene kedhepe mripat. Set cakedepan langsung tutup tenggene pintu surga. Padahal jarake perjalanan normal iku 15.000 tahun. Iki wonten tiyang ingkang sakedhepe netra langsung sret tekan gone pintu surga. Wa ba'duhum alladzina yamuruna kalbarqil khatif. Wonten melih tiyang ingkang mlaku tenggene Shiratal Mustaqim niku kaya kecepatan kilat menyambar. Jret langsung tutup. Engko mangke kita ndelok resepe apa iki engko. Wa ba'dhum alladzina yujawizuna karriqil asif asyadid. Sing nomor 3 yaiku wong sing nguwatna Shiratal Mustaqim kecepatane kaya dene angin sing berhembus. Set lagi tutup. Jadi kalah cepat karo kecepatane kilat.
Wa ba'duhum alladzina yujawizuna katoiri. Sing nomor 4, ana wong sing mlakune nguwatno siratal mustaqim kaya kecepatane manuk sing lagi miber. Iku sing nomor 4. Salajengipun wa ba'dhum alladzina yujawizuna kal farasi as-sabiq. Sing nomor 5 Bapak Ibu, wong sing meniti siratal mustaqim, nguwat nang siratal mustaqim iku kaya kecepatane jaran sing lagi mlayu. Kar. Ije kalah cepat karo kecepatane angin. Ing nomor 6 babadum alladzina yujawizuna ka ajwadil bahaim, ana sing mlaku nguwat siratal mustaqim kaya kecepatane binatang ternak atau sapi. Tapi temek ya mlaku tapi suwene mboten kanten-kantenan. Tapi alhamdulillah ije selamat. Ingkang nomor 7 kumalladzina yujawizuna aduwa wa masyiya, kaya dene wong sing mlaku biasa alon-alon. Nggih, alon ngoten niku. Sing paling bahaya ngeten iki, kumma yujawizuna habwan, ana sing mlaku dalam keadaan brangkang. Wangger sak obahan kepleset. Wangger sak obahan ape kepleset. Sak obahan ape kepleset. Saat itu nang ngisore barap-barap geni neraka jahanam. Wonten pinten wonten wau modele yang ingkang mlaku neraka jahanam. Halo ibu-ibu. Wonten pinten mang modele? Wah ya ora roh iki ketoke iki. Nggih. Makane ya wong ngaji wae tak kandhani kaya wong dene niku lho Pak. Kaya dene wong nada banyu udan, ana sing modele wong iku nadae karo ember. Iki cepet kok beru, ya apa iki cepet ya kok beru. Ana sing karo timba to sithik, ana sing nadae karo botol PPO. Botol PPO modele ndak tuwilik bolongane cilik ditadano ra entuk. Mbene ngeten iki ya rezeki. Ngelmu niku rezeki lho Bapak Ibu. Ilmu niku rezeki, walaupun semanten kathah engko rezekine ya dhewe-dhewe ana sing kobek sak ember neyek-neyek. Ya ana ming sontok sak apa iki sak timba, ana sak kalengket. Nggih, ana sak ciduk, ana sing kaya setetes rantuk. Beda-beda. Lah, ngoten niku nalikane wonten sing mlaku ngesot. Nggih brangkang. Alladzina tatawala alaihi masaqatis sirat. Saking suwene ndekne karo brangkang karo nglesor. Ngisor diobong karo neraka jahanam. Panase tikel matikel 700 panase geni donya. Kok seumpama sak titik nggih sak tuwil geni neraka jahanam diceleng nang donya, monggo donya sak isine iki bakal kobong kabeh. Lah iki bakale celongot kula jenengan. Wanaru ta'malu fi ajsadihim, diselongot kula jenengan. Wa juludihim wa luhumihim, kula jenengan kok dipanggang nek sing boten bejo sampai hatta yujawiza al fahmi, bentuke iku kaya dene areng as-saudai kang ireng buteng. Bakal selongot ngene neraka jahanam kok ana sing kaya areng ireng buteng nek boten bejo. Kane kula jenengan arep-arep muga-muga engko syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Syafaat iku napa lho Pak? Syafaat iku dispensasi. Carane cara tas sekolah sajane gak munggah. Tapi wong perkara anutan dikongkon gurune nyapu le anut. Dikongkon gurune garap PR le anut. Isine padahal telu-telu. Guru ngeten iki gak ada pertimbangan piyambak. Kaiki nek pelajaran gak pati pinter, tapi nek taat karo guru akhlake apik. Gurune mikir, bocah ngene iki layak untuk dinaikkan kelas. Padha kali niku kula jenengan iki mboten wong pinter. Kula jenengan iki wong bodho, ya akeh dosane. Nggih mboten. Kadang atine ya akeh penyakite. Penyakit hasud, penyakit gondok, penyakit balas dendam, wabek-bek nandodok. Tapi kula jenengan iki mbek ana ngene sapa ngerti disateni karo Gusti Allah.
gak ngerti. Jaluk sakake karo Gusti Allah. Niku lho Pak Bu, wonten pujian ingkang isine wong niku nglenggono. Nglenggono niku sadar diri nek dene niku akeh dosa, akeh apa iki maksiat, penyakit akeh tenggene ati. Tenggene pujian ngeten. Ilahi las tulil firdau si ahla. Ya Allah Gusti, kula niki nek anjen ana dinggokno nang nggone swarga, kula niki mboten pantes ya Allah. Nek ndelok modele kula niki mboten pantes nek diseleh nang nggone swarga. Wala aqwa alan naril jahimi. Tapi ya Allah, kula mboten kuat. Kula mboten purun nek sampe kula niki dijegurno nang neraka jahim. No swarga kula mboten pantes, tapi nek kula dijegurno nang neraka jahim, kula mboten kuat ya Allah. Iki rayuan karo Gusti Allah. Fahabli tau batawa gafir dunubi. Allah ya Rabb, kula niki dosane banget kathah. Kula dosane niki banget agenge, tapi tolong kanthi sifat kelas asih panjenengan, jenengan hapus dosa-dosane kula. Wa inna kaghafirudz dzambil adimi. Namung panjenengan ingkang saged ngapura dosa-dosa senajan dosa iku mang gedhe. Niki jenenge njaluk sakene karo Gusti. Nek kula jenengan upama dibiji, dikriteria kon kepengin mlebu swarga, rasane dereng pantes. Kok urung pantes kino. Kira-kira Bapak Ibu sing jenengan upama ditakoni, sampeyan kepengin mlebu swarga mboten? Ya iya jelas ora sampun takoni ya ngono ah. Lah nek jenengan kepengin mlebu swarga, nah swarga iku ana tikete. Kira-kira jenengan wis ditiket apa durung? Wah ya iki ya mbah nek iki. Modale kira-kira jenengan nggono swarga apa kira-kira Bapak Ibu? Salat aja. Wis saiki tak takok kira-kira salate jenengan niku lho temenan wis madhep karo Gusti Allah apa ketoke madhep karo Gusti Allah? Wis madhep apa ketoke? Nah, saiki diakoni atine dhewe. Sing iso roh niku jenengan. Pas salat ngono niku eling kono-kono, eling masalah omah, eling masalah mbut gawe, napa iso pandeng eling karo Gusti Allah. Eling penggawean. Nggih mboten? Lho salat yo kadang eling wedhusku mang wis tak pakani apa durung, ngono-ngono barang kok. Lawangku mang wis tak lebi apa durung ya ana kok. Malah ana sing ndekne ana sucan lor kula ngaji, ngoten niku cerita, dene nyetak boto. Lha iki ketiga-ketiga ya jauh dan kala-kala kok Pak Bu. Beboyetane bercetak garing-garing api ditinggal jamaah. Lho nang tengah jamaah, salat jamaah, udan krotok-krotok gremes. Lho niku iso cekekal kijing-kijing sarung berangkat melayu nutupi boto kok. Kuwatir nek kudanan. Lho ngoten niku. Berarti nek ngono salat kula jenengan iki isih eling saliyane Allah, isih eling donya, kira-kira pantes dienggo tiket mlebu swarga. Ora pantes. Lah nek dereng pantes piye carane? Penting dilakoni sak isone, terus sak teruse njaluk sakakene karo Gusti. Mulane jenengan nek bar salat niku aja langsung bablas. Leren linggih diwarai karo imami. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kon maca apa maksudnya maca istighfar bar salat niku njaluk ngapura karo Allah. Nek menawa niku salat kala wau lho ya Allah akeh salahe. Mbok salah gerakane, ya mbok salah ucapane, wong nisbate kula niki manusia lemah, menungso bodho, kula njaluk ngapura ya Allah. Nek anjenengan ana salah jenengan ngapura.
Maksudnya ngoten lho. Mulane nek bar salat aja lali maca istighfar. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada bacaan istighfar. Lah aku ndang ape nyambut gawe are. Nek anjen ndang ape nyambut gawe wis diteni wong jenengan tukang-tukang kocok. Nah ora ndang kok digermengi karo sing dhe omah. Le muni istighfar umpama terpaksa ra iso bar salat karo nyambut gawe. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niku saged. Ten jaluk ngapura. Pun tak terusno. Dadi ana model wong pitu sing bakal iki mlaku meniti nguwat tenggene neraka apa tenggene siratal mustaqim. Sing terakhir sing paling rekoso niku khatwatan. Glesor ngesot brangkang. Wah ya Allah, perjalanan 15.000 tahun kok brangkang, tangisan. Jaluk tulung sapa? Jaluk tulung bojone jenengan, bojoku nanti wis gak roh wis. Selama proses tenggene siratal mustaqim, keluargane jenengan, keluargane kula wis pisah-pisah kan sing ngawur. Kecuali besok nek wis tenggene swarga. Al-Qur'an disebataken somben keluarga jenengan iki iso bersatu melih tenggene swarga. Asalkan cara frekuensine ngoten lho, cara radio iku sinyale padha. Ya padha gelem salate, gelem ngibadahi, sampeyan akhirat bakal dipertemukan meneh tenggene swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Kajril bahaimi salajengipun tenggene napa niki wonten tiyang ingkang mlaku niki tiyang kala wau karo ngesot kala wau karo dipikuli dosane sing nate dilakoni teng donya. Neyek-neyek waboten perjalanan jauh waboten bayangno niki. Ya. Terus tiyang kala takok fayaqulu ya Rabb lima abta'ta. Ya Allah, ing napa jenengan nyiksa kula? Wat wis semene cilike, wat wis kaya ngene lunyune, kaya ngene landhepe. Lho geger kula jenengan mati muatan sing berat ya Allah. Kenging napa kados ngoten? Nika mboten kok kenging napa kula jenengan breki karo muatan sing berat. Dijawab karo Allah, lam abta'i bika. Innama abta'uka amaluka. Aku ora sing ngebreki gegermu karo beban berat, tapi kowe dhewe sing gendong beban berat sebab nalikane nang donya kowe kakean dosa. Maka semakin gede dosane, mula semakin abot bebani. Makanya kalau jenengan iki dipesan karo Kanjeng Nabi, jadidis safinah fa innal bahra amik. Umatku kencengono, kuatno praumu sebab segoro iki ombake gede. Maksudnya napa? Kuatno niatmu. Sebab donya niki godaane banget akeh. Wong badhe nglakoni kesaenan niku godaane pirang-pirang Bapak Ibu. Cobaane teko lunga. Pun jajal mangke jenengan gak ada niat sae. Tak ono wae ngono Mas. Hari kalau jenengan kuat ta ora? Kuatno praumu artine napa? Kuatno tekadmu, kuatno niatmu. Tetep kenceng nyekeli agamane Allah senajan godaan ujian kolongo nunggone itu. Terus wajadidiz zat wa khudizada kamila fa inna safara ba'id. Akehno sangumu persebab somben perjalanan iku banget atuhe. Ribuan tahun Pak bakal teng akhirat niku. Tunggu sangu. Aja nggawa wong-wong bloko. Wa khudizada kamilan luru angus sangu sing sakake ben tengah perjalanan ora kentekan bekal. Wa khaffifil hamla fa innal aqabata kanutun. Ringanno bebanmu. Aja nggawa gawan kakean neyek-neyek lu gak tutuk. Apa beban gawan maksud dimaksud aja kakean dosa. Nek kakean dosa rekoso perjalanane banget adoh. Dosa karo Allah, dosa karo sepadha-padha menungso,
seneng di sifat hasud, seneng di panasten, gondukan, mutungan, itu termasuk dosa. Niku kurangi. Sing dipesen karo Kanjeng Nabi kados mekaten niku wau. Lajeng fayakunu fayuqalu wonten tiyang niki fayaquluna wonten umat Kanjeng Nabi niki bakal ngomong ngeten. Nah khafu minan nar, aku wedi anggere penjantah. Aku wedi, aku gak wani. Weden piye fayaqulu Jibrilu. Lajeng wong iki mah diomongi karo malaikat Jibril, kowe kok wedi kena mlaku nang gone neraka, nang gone Siratal Mustaqim. Aku wedi nek dijekur neraka jahanam. Lajeng malaikat Jibril ngomong, "Kaifa kuntum tamurruna 'alal bahri?" Nek kowe dhisik nang donya, nek nglewati segara, kowe ngono iku numpak apa? Fayaquluna, umat Kanjeng Nabi niki do jawab, "Bisufuni." Aku numpak kapal, numpak perahu. Oh berarti kowe dhisik nang donya nek nglewati segara ben ora kerem numpak perahu. Nggih, fayu'ta bimasajida. Lah wong niku wau basa wedi apa nguwatna Siratal Mustaqim langsung didawakno karo malaikat Jibril masjid sing jenengan utawa musala sing jenengan dhisik kulino nggo salat jamaah. Jadi musala napa niku lali kula? Musala napa kan? Al-Ikhlas. Ini kon jenengan sering jamaah teng mriki. Coben Al-Ikhlas iki kaya-kaya diwujudno Allah kagem kendaraan jenengan besok nalikane tenggene neraka, tenggene Siratal Mustaqim. Makane bejo-bejone wong, nggih. Untung-untunge wong niku napa? Uripe sering oncak-oncok teka lunga nang gone masjid utawa nang gone musala. Amin Allahumma. Muga-muga masjid musala niki Al-Ikhlas niki bakal diketono meh kaya musala Al-Ikhlas niki. Damel tumpakane kula jenengan atus ngaji ngeten niki 12 langsung tekan swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Makane sing penting napa? Sing napa niku wau ora kalah pentinge nggih menika salat jamaah, sering tenggene masjid, sering tenggene musala. Niku amal sing paling apik niku salat jamaah. Iki sumpen sing iso nulungi kula jenengan. Ingkang nomor kalih inggih menika istakrihu dohayakum. Wonten tiyang niki diperintahno karo Kanjeng Nabi sombe niku wonten tiyang nguwat nang gone Siratal Mustaqim niku numpaki seakan-akan numpaki hewan kurbani. Istakrihu padha gawe yo apik dohayatikum hewan kurbanmu. Nek kowe apik kurban tuku kewan sing apik. Wa innaha matoyakum alas sirati, sebab hewan kurbanmu iku besok iso dadi tumpakan nang ngene sirat utawa Siratal Mustaqim. Di kula jenengan iki besok nang gone siratku ana sing wong numpak hewan kurbani. Lah sing hadis kula waca ngeten niki mboten hadis sing iso dipahami secara apa anane. Nek dipahami apa anane berarti lak ngene, bakale ana wong nguwatna Siratal Mustaqim iku numpak wedhuse. Lah kapan tutuke? Wedhus mlakune ketemek-ketemek. Wedhus semono cilik apa nek sing numpaki malah wonge lewemu. Gak melengkar neyek-neyek. Niki jenenge perlu dimaknani. Sing jenengan tumpaki niku mboten kok wedhuse mboten. Jenengan sing tumpaki wedhuse ndak kaku. Utawa jenengan tumpaki sapine, sapi badal kanggo wong pitu wadah usek-usekan. Mboten kok numpaki sapine niku mboten. Nek zaman kiai dhisik niku kan mituturi kan ngeten nah. Korbano, somben korbanmu iku keneng nggo tumpakan nang gone akeh. Ora kok hakikat tumpahi mboten. Ganjarane keikhlasan jenengan iku sing iso nulungi jenengan nyelametno saka siksa neraka. Ngoten maksude. Ora kok kudu ditumpaki niku mboten. Nggih. Lha niku diantarane ngoten. Wong sing berkorban niku termasuk tiyang ingkang besok selamat tenggene akhirat. Lah sedelok neh Bapak Ibu, niki kula jenengan iki wis ape ngadepi
Bodo Idul Adha. Kapan kira-kira perkiraan nek mboten salah niki benjang dinten Jumat. Niku sampun bodo besar. Lanjing Jumat niku sedurunge dina Jumat niku wonten dina sing istimewa. Dina istimewa niku dina sing pundi? Nggih menika tanggal 9 besar. Tanggal 9 karo tanggal 8. Nek tanggal 8 niku jenenge dina Tarwiyah. Nek tanggal 9 niku jenenge dina Arafah. Iku dina sing napa istilahe? Dina sing termasuk dina istimewa. Dikongkon lapo tenggene dina tanggal 9 kala wau, sok tanggal 8 utawa tanggal 9 niki usahakan sekuat tenaga saged nglampahi poso sunnah. Nek tanggal 8 niku jenenge poso sunnah tarwiyah. Nek tanggal 9 jenenge poso sunnah Arafah. Niki sangat dianjurkan. Hukum poso dina niku sunnah muakkad. Banget dianjurkan walaupun boten wajib. Lah niate pripun? Niate sak saged jenengan. Ora kudu niat cara Arab. Cara Arab nggih nawaitu sauma yauma arafata sunnatal lillahi ta'ala. Iku niat poso Arafah. Nawaitu sauma arafata sunnatal lillahi ta'ala. Nek tanggal 8 mangke posone niate nawaitu sauma yaumat tarawiyata sunnatal lillahi ta'ala. Saged kira-kira. Malah bingung aku Nur. Nek bingung gampang wae. Ora usah nawaitunan. Digenti wae genten niat ingsun. Nah iki kan gampang ha. Nah saiki ngene, niat ingsun poso tarbiyah sunnah krana Allah. Sing tanggal 9 niat ingsun poso Arafah sunnah krana iku. Apa manfaate ngendikane Kanjeng Nabi? Yukaffiru sanatil madiyah wal mustaqbilah. Bisa nglebur dosa-dosa setahun sing wis kliwat lan dosa-dosa setahun sing arep teka. Loro niki jenengan penting Bapak Ibu. Wis saliyane ra poso sunah, umpama durung kuat ora masalah. Tapi loro iki sampean penting. Dina tarwiyah utawa dina Arafah. Kok terpaksa ora kuat rong dina, jenengan iki nek iso aja sampe ucul sing dina Arafah. Dina tanggal 9. Nah ora kuat rong dina minimal sedina. Jamaah kula sing mriko-mriko pun kula mulai tanggal setunggal besar. Karena niku termasuk 10 hari di mana amal soleh nonggone 10 hari pertama sasi besar itu lebih dicintai Allah tinimbang dina liya-liya. Lah kula jenengan iki kari sedelo iki dijing dina napa? Selasa, Rebu niki tarwiyah wis. Rebu. Engko Kamis Arafah. Jadi cara Rebu niki tarwiyah, Kamis Arafah. Dan niki nek umpama jenengan terpaksa ora iso Rebu, tekel kenceng Kamis. Berarti Kamis niku dina Arafah. Kok iso jenengan poso niku ganjarane berlipat ganda. Siji wis poso dina Arafah, nomor loro bertepatan karo dina Kamis. Jadi kan untuk Arafah untuk Kamis. Nah ibu-ibu sing jende utang Ramadan dek wingi, wong sasi Ramadan ke jende utang. Niku kan jenengan gelem poso dina Kamis, niku untuk ganjaran langsung 3 kelompok. Siji ganjaran qadha, nomor loro ganjaran poso Arafah, nomor 3 ganjaran dina Kamis. Dirapel 3 in 1, Kak. 3 in 1 niku apa? 3 iku 3 in njero sak njerone ugan siji penggawean 3 ganjaran 3 opah gak enak iki. Lalu ibu-ibu lho sing dhewe utangku
manfaatkan sok dina Kamis. Dan tapi nek jenengan iki diutang kan wajib. Nek ibadah wajib dicampur ibadah wajib niku ora oleh dicampur. Nek ibadah sunnah karo ibadah wajib oleh dicampur. Contohnya jenengan qadha Ramadan dicampur karo poso sunnah besar niku pareng. Niate napa? Niatono sing qadha. Secara otomatis untuk wis ganjarane poso Arafah langsung wis entuk ganjarane poso dina Kamis. Nek kula siasati ngoten, siji penggawean langsung untuk double ganjaran. Pun bincing nek ibu-ibu iku nek qadha, niate qadha, engko sunahe melu ketut. Iku tanggal 9. Lah malam harinya niku jenenge malam Idul Adha. Malam Idul Adha niku Bapak Ibu termasuk salah satu 5 malam sing mustajabah. Allah niki duweni 5 bengi. Sing 5 bengi niku nek jenengan ngakehno tirakat, ngakehno wadul karo Gusti Allah. Gusti Allah niki langsung edungane jenengan niku langsung tembus ke langit, didengar dening Allah. 5 malam niku setunggal malam Jumat. Jelas niku malam Jumat. Nomor loro malam Idul Fitri. Nomor 3 malam Idul Adha. Nomor 4 malam tanggal 1 Rejab. Nomor 5 malam nisfu Sya'ban. Eling kira-kira 5 mang apa kabeh? Wis lali ora aku ngene iku. Wis iku 5. Lah sesuk niki ngadepi malam Idul Adha. Niku termasuk malam di mana pintu langit dibuka oleh Allah. Manfaatkan kanggo wadul karo Gusti Allah, masalah masalah dunya, masalah akhirat. Monggo. Lewat salat apa? Tahajud dan salat hajat. Tingko malam Idul Adha takbiran. Wiritane takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Iku takbire apa wirite? Ya mulai tanggal 10, 11, 12, 13. Nek bar salat sing biasanya langsung astagfirullahaladzim, engko tanggal 10 salate tanggal 10, salate tanggal 11, 12, 13, angger bar salat dijak takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bar salat. Iku 4 hari. 10, 11, 12, 13. Angger bar salat disunahno takbiran. Sing tanggal 10 iku jenenge Yaumun Nahr, dina Idul Adha. Tanggal 11, 12, 13 iku jenenge dina Tasyrik. Iku kemudian. Dadi malam niku mangke kula jenengan nek iso salat tahajud utawa salat hajat. Niku Pak, Bu, jenengan kula nyambut gawe iku aja okol. Aja nggunakno teori otak kok. Kekuatan teori otak jenengan, kekuatan okol jenengan ora iso melawan kekuatane Allah. Yo nggunakno pikiran, nggunakno tenaga, aja lali. Ana sesuatu sing ora ketok tapi sering menjadi penentu. Napa niku? Yaiku lilahe ridhone Gusti Allah. Kula jenengan dijangkung karo Allah, iku penentu malah. Lah piye bisine kula jenengan iki ditata karo Allah, dikira-kirana Allah, mendekat kali Allah. Menangis kali Allah, ngringik-ngringik kali Allah, sambat karo Allah. Di saat wong-wong do kakek turu, kula jenengan tangi wudu gelar sajadah langsung ngatong di hadapan Allah. Kula jenengan bakal diiwangi karo Allah dalam setiap ruwet kehidupan. Mangke lak kepinu Islam niku ngoten. Ya rekasane awak monggo, tapi kudu ana kekuatan, yaiku kekuatan X ora ketok, yaiku kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Ilam bareng ngoten Pak. Kata to Pak Bu, yang nyambut gawe jungkir malih, dia berhasil. Dunyane akeh.
Kedale ombo omahe tingkat kendaraane mewah, tapi ora ana kedamaian, ora ana ketentraman sing ana nggone atine. Malah nek sampean pirsani, sangsaya sugih, sangsaya kurang. Ibarate kados dene minum kaya segara, sangsaya minum, sangsaya ngorong. Iki perkara napa? Perkara niku wau mboten di kekuatan senden kalian Allah. Soal beras sithik iku wis duwe jatah Allah, Pak. Yang penting kagem kula jenengan mbah berah mbah sithik tapi ana barokahe donya iso ndadekno kula jenengan tumpaan tumuju marang akhirat. Jelali malam Idul Adha ya udah semayanan kita sholat tahajud, sholat hajat. Ora usah berat-berat Bapak Ibu, kesel ya berat-berat. Kula niki amal sesuatu mboten kakak. Niku kula niku nek tahajud morong rakaat. Terusna sholat hajat rong rakaat. Sholli sunnat tahajudi rakaataini mustaqbilal qiblati ada al lillahi mboten jamaah. Sholat tahajud niku mboten jamaah. Sholat hajat mboten jamaah. Allahu akbar rong rakaat wis ora usah angel-angel. Rakaat pertama bar Al-Fatihah maca Al-Kafirun. Al-Kafirun kuliah niku. Rakaat kedua bar Al-Fatihah maca kulhu. Lah kepenak. Acekak. Engko bar tangi meneh bar Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tangi neh salat neh. Minimal rong rakaat endi salat hajat. Usolli sunnatal hajati rakaataini mustaqbilal qiblati ada'al lillahi ta'ala. 2 rakaat meneh. Nek kuat, ini salat duha minimal 2 rakaat. Wis ora usah embrah-embrah, hitungan minimal mawon. Wis to 4 rakaat linggih zikir madhep ngulon Bapak. Madhep ngulon napa? Zikir isine istighfar. Istighfar astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Tekak ping pira saubengane tasbih. Pinten berarti saubengane tasbih niku? 100. Nek gelem bariku keten ngene, la ilaha illallah. Hasbiyallahu wa kafa. Sami Allahu liman da'a. Iki zikir ketika bulan Dzulhijjah. Disebutnya tengene kitab namine Al-Azkar, kitab tentang zikir. Sami Allah apa iki? Hasbiyallahu wa kafa. Maha suci zat sing nyukupi. Ora yuwani njaluk cukupi. Sami Allahu liman da'a. Maha suci zat sing maha midanget. Bungane kula jenengan iki nyuwun didengar dening Allah. Rayune hasbiyallahu wa kafa. Sami Allahu liman da'a. Angel nek angel. Nah angel istighfar tok. Ora usah angel-angel. Astagfirullahaladzim dadak apa lah? Apal nek wong tahlil terus. Niku mawon nggih. Iku malam Idul Adha. Salajengipun mangke paginya jenengan sebelum subuh adus sunnah Idul Adha. Nawaitu gusla liyaumi Idil Adha sunnatal lillahi ta'ala. Nek iso sedurunge subuh. Ora iso sedurunge subuh, bar subuh ndak apa-apa. Sing penting adus. Lha aku yo gane adus beda. Adus kebiasaan karo adus sunnah niku beda. Nilai ibadah nek adus biasa kan mboten wonten. Biar gebyur ben awake resik, awake seger. Tapi nek diniati niki menjadi nilai ibadah. Jadi esuk niku adus nawaitu gusla liyaumi Idil Adha sunnatal lillahi ta'ala. Ora iso aku nawaitu. Nek ora iso niat ingsun nek. Nah ngono ae dah ya, rasa angel-angel. Gusti Allah ku yo denger kabeh kok. Niat ingsun adus dina bodho besar sunnah krana Gusti Allah. Beres wis. Langsung jujur mulai pucuk rambut sampai pucuk sikil. Pun akhirnya terus berangkat lunga salat Idul Fitri. Fasholli li rabbika wanhar. Dina iku jenengan iki amalan sing paling disenengi Allah, berangkat lunga salat Idul Adha. Sholli sunnatal Idul Adha
Rakaataini mustaqbilal qiblati ada makmumal lillahi ta'ala. Pertama Allahu Akbar. Di sela-sela maca takbir niku jenengan sela-selane maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampai ping pira 9. Maka rilututi imam, tapi di sela-selane maca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus yang kedua, di samping sholat Idul Adha, amal yang paling disenangi dening Gusti Allah inggih menika ma'amila adamiyun min amalin yauman nabi. Ora ana siji penggawean nanggone dina nahar utawa dina tanggal 10 besar sing paling disenangi Allah. Ahabba ilallah min iraqatid dami, kecuali mengalirkan darah alias nyembelih. Pengertian nih korban itu yang paling disenangi karo Gusti Allah. Innaha latati yaumal qiyamati biquruniha wa asy'ariha. Kelak di hari kiamat kanjarane pulune wedhuse jenengan sapine jenengan sejumlah berapa itu ditulis sebagai kebaikan. Tetesan darah yang menetes tenggiri tanah sangka pemotongan hewan, Allah langsung ridho, Allah niku sayang kali jenengan. Fasholli li rabbika wanhar. Iki sunan korban pada hari raya Idul Adha. Hukumnya apa korban Bapak Ibu? Korban itu hukumnya wonten kalih. Korban iki hukumnya wonten kalih, kurang 6 menit ya padha sithike ben mboten kedang kedalon. Korban iki hukumnya wonten kalih, siji wajib, nomor loro sunat. Wajib niku kagem sinten? Korban wajib siji kagem Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek korban wajib. Tapi nek umate mboten, kula jenengan mboten wajib. Namung Kanjeng Nabi Muhammad sing diwajibna korban. Kutiba alayyan nahru wa laisa biwajibin alaikum. Korban diwajibno kanggoku tapi kanggomu ora. Dikane Kanjeng Nabi. Nomor loro korban iki wajib kagem sinten? Kagem tiyang ingkang nadar. Nadar iku kuning. Aku bakale nek hasil ngene, aku bakale korban. Ngono iku nadar. Nadar iku wajib dilaksana. Nomor kali hukum korban iku sunnah muakkad. Sunnah muakkad itu artinya apa? Kanjeng Nabi sangat menganjurkan. Bahkan Kanjeng Nabi ngendikaken sapa wong duwe kecukupan bondo donya tetapi mboten nglakoni korban, mongko aja cedhek-cedhek nang tempat salatku. Artinya Kanjeng Nabi gak berkenan. Duwe tapi mboten korban. Perbedaan korban wajib kalian korban sunnah napa? Perbedaane nggih menika nek korban sunnah wong sing korban niki pareng melu maem daging korbane. Bahkan dianjurkan melu maem daging korban. Dikongkon. Iko jenengan kok korban. Sunnah, artinya sunnah iku mboten nadar nggih, mboten kaul karo ucapane. Jenengan serana teng kene masjid, kene musala. Ngoten niku jenengan mangke nalikane korban niku mengambil sebagian daging pedhuse jenengan dimasak di rumah. Niku litabarruk sunnah. Sing bagian mana sing paling utama? Atine. Jaluk atine. Ku sunnah untuk melu maem pedhus korban. Zaman tiang riyen eling kula malah mboten. Nah waya korban ngoten niku moh-moh tenan. Nggih saestu zaman kula niki baik kula niku korban niku malah trimo tuku daging ke pasar. Zaman riyen. Tapi justru malah kula jenengan iki disunahkan napa melu mak. Daging korban kala wau. Salajengipun kapan waktu menyembelih korban? Menyembelih korban itu dimulai sejak wong medun ke salat Idul Adha sampai enteke tanggal 13 Isar. Berarti tanggal 10 kang wis terus 11
telulas sampai tanggal telulas maghrib. Nek wis kok maghrib iku wis gak oleh. Ana wong nyembelih korban, dene sedurunge salat Idul Adha, mongko niku mboten diitung korban, tapi diitung sedekah biasa. Mayoran. Kedar mayoran nggo sate-satenan. Niku oleh nyembelih nek sadurunge utawa sakbare melebihi tanggal telulas. Ya pamane dina iki tanggal 13, nek nyembelih bengi niki niku pun mboten diitung korban. Mau sekedar sedekah biasa utawa wong mayoran. Di antaranya tanggal 10, 11, 12, 13. Ini tasrek yang tanggal 11, 12, 13. Salah singipun Bapak Ibu ingkang dipun hormati dening Allah, kagem tiyang ingkang badhe korban niku mulai sejak tanggal 1 besar sampai tekan wedhuse digorok niku disunnahno boten motong rambut, boten motong kuku. Diteng mriki nek wonten ingkang badhe korban mulai tanggal 1 kala wingi niku jenengan ampun ngethoki rambut, ampun ngethoki kuku. Sunah niki. Lha wis kadung tak kethoki. Ya nek kadung ya wis terus piye neh. Dalem nggih nek sing ape korban niki ora kabeh lho ya. Sing ape korban. Ora kok sing ape godhek. Nah, dhewe neh critane sing ape godhek. Iku. Nomor kali sing perlu jenengan perhatekno, luwih apik nek jenengan wani kagem bapak-bapak, boten kagem ibu-ibu, nek jenengan badhe korban niku langkung sae digorok dhewe. Iki tuntunane Kanjeng Nabi. Wah ya kacau ora wani aku. Nek wani luwih apik digorok dhewe tinimbang dipasrahno karo Mbah Mudin utawa Mbah Yai. Wani mboten kira-kira? Wah. Nggih, nek wani lho padha-padha wani niki. Niku digorok dhewe. Lha piye carane gampang, Pak? Nyembelih apa wae utawa korban sesuk napi korban nyembelih dhewe jenengan pertama wedhuse niku diadhepno kiblat. Berarti nek wedhuse didhepno kiblat ku dase non dhuwur. No kidul, sikile no kulon. Sing nyembelih wetan, madhep kulon. Prakteke ngoten, disunahkan menghadap kiblat. Sampeyan bayangno saged ta? Sikile no kulon, dase no kidul, sing nyembelih madhep kulon. Iku sunahe ngoten. Iki sampeyan ape korban kok nyembelih dhewe ngoten. Nomor 2, maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3, maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nomor 4, donga Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minni. Ya Allah, pedus niki saking panjenengan. Wis saking Gusti Allah sing maringi Gusti Allah rezeki. Wa ilaika kula peruntukan kagem panjenengan. Fataqabbal mugi jenengan nampi ya Allah minni saking kula. Dungane ape korban. Oh nek jenengan ora nyembelih ape korban. Bisa liling karo pokok ya Allah iki saking jenengan. Niki kagem panjenengan. Mugi-mugi korban kula niki jenengan trima. Ngoten. Dalem. Tulis ning niku nggih. Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minni. Nek korban dhewe, nek korban wong liya dipasrahi, benen disebut jengene. Kemudian iki Mbah Kiai, Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal min fulan. Min suto, apa jengene? Sebut jengene ngoten. Pun bar ngoten terus maca takbir. Bismillah. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal min fulan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngos. Ku carane nyembelih. Sampeyan dhewe, Pak. Wah, iki mudine kacau iki malah mateni pasar aku ya. Nah, iki sing disunahno ngoten nek wani. Iku kagem bapak-bapak lho ya. Ibu-ibu ndak. Ibu jelas ora mungkin. Sampeyan ape nyembelih wedhus sonteng malah mencela. Bapak-bapak kepalan. Nomor sateruse makruh nyembelih hewan korban bengi.
kok malam tanggal 11 kok bengi sakinan makruh nyembelih korban kudune rino awan padang. Salajengipun daging korban disunahkan dibagikan dalam keadaan mentah. Beda karo daging kekak. Nek kekak dalam keadaan mateng, nek korban dalam keadaan mentah. Lan kesunahan salajengipun nggih menika wong sing ape korban niku melu hadir delok wedhuse digorok. Contoh jenengan korban dipasrah teng kene musala. Jenengan omahe kulon rono, pas jenengan ape ana wedhuse ape digorok teko. Ikut menyaksikan. Derek-derek teko. Wah, aku ra mentolo, nek ra mentolo ora usah ndelok pemotongan tapi ikut hadir. Teng kene lokasi musala mriki lho ngoten maksudnya. Kula terpesen karo Mbak Ya ini mangke atine kula suwun nggih. Ora usah kabeh lah, kok ngongos, pe ngoten lho. Lho kabeh liyane rauman. Ini tabarruk niki sekedar secukupnya. Kurang ora ana pole ngoten. Salajengipun kesunahan korban nggih ya termasuk diantara kesunahan korban malih nggih menika wong sing nampa korban niku terbagi menjadi 3. Pertama, fakir miskin niku prioritas. Di jenengan sampai bagi korban niku jenengan nyawang wong lingkungan kene sing ketoke paling ringkeh sapa kabeh niku tulis sing paling dhuwur kok balane jenengan kok bestine jenengan wah iku ya dhewe neh ceritane sing fakir miskin kriteria pertama. Kriteria kedua sahibul mudhaqi wong sing korban wae kula kandhane ngape secukupe. Sing nomor 3 tangga karo secara merata. Ini memprioritaskan yang fakir miskin. Salajengipun Bapak Ibu sing perlu jenengan perhatikan malih nek menawa bisa ikono korban sama nelingno boten pareng adol sangka bagian tubuh hewan korban. Man ba'a jilda udhiyatihi fala udhiyata lahu. Sapa wonge adol bagian sangka tubuh hewan korban, mongko korbane ora diitung korban tapi diitung mayit. Kebaya. Bahkan kulite pripun? Man ba'a jilda udhiyatihi. Sapa wonge adol lulangi hewan korban, fala udhiyata lahu, hewan korban enggak diangkat. Jadi mboten pareng didol. Kula niki sering melihat tesih disadip karo saking akeh. Ora ana sing gelem terus didol karo tukang lulang. Kok cara kira Pak ngeten, Pak. Sing ngadol tanggung jawab karo wong sing korban, soal iki wis ora dadi korban. Dadi sedekah biasa. Ingkang nomor salajengipun wong sing pragat, wong sing bodhek mudine ora oleh diopahi karo daging korban. Contohnya iki mangke sing bodhek wong akeh. Iki engko upam jam loro sing iki bagian apa iki umum, iki bagian sing tukang bodhek. Ngoten mboten Pak. Kaya ngopahi wong sing tukang bodhek karo bagian saka daging korban. Mboten pareng ngopahi wong sing bodhek karo daging korban. Kudu diambilno saka biaya sendiri, biaya dhewe. Nek sing korban bijak mangke biasane ngeten. Niki sekaligus biaya apa sing bodhek. Yen ora engko dijipono keng punika ampun. Ngoten nggih. Mugi wonten manfaate ajine kula jenengan sithik sing penting paten amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al majlisina hadza majlisan mubaraka wa tafarraqana tafarraqan ma'suma. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa amalan sholiha wa dzamban maghfura. Allahumma rzuqna bis sa'adatid darain wa khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bi husnil khatimah wa jal akhir kalamina inda intihai ajalina
bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ya Allah ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Lamugi-mugi yang sepuh kita, leluhur kita, lan tiang-tiang ingkang nderekake ngramekake memperjuangkan mushola al-ikhlas. Allahumma ighfir lahum dzunubahum wa afihim wa afanhum. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min kufarin niran. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Bismillah. Iya kenapa ya nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina. Pekaten kirang langkung nyuwun akipun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.